Ya ben aja digugah mesake ora. Heeh. Golek digugah malah nesu. Heeh, mergo kuwi titisane mbae kok. Ayo. Ya ya iki lho mumpung ditenggani karo wah Bapak Bupati karo Pak Lurah, Pak Nggih. Camat, Pak Dan Ramil, Kapolsek lan sedaya kemawon warga masyarakat lho. Nggih, Pak. Pripun? Ayo kudune lak ya marem. Sawangen lho bapak-bapak ibu-ibu kae teles lho sing dilenggahi kae. Lah nggih to. Parantine semangate tresnane karo budaya kaya ngono. Ya Jajal pomo ampun. kowe apa gelem ngono iki. Nggih, mboten. Lah iya, mula kan kudu kowe hormat karo piyai-piyai Nggih. sing kaya ngono Nggih, kuwi. Pak. Hmm. Eh Saderengipun kula nyuwun wekdal sekedap nggih, Pak. Arep ngapa? Nguyuh. Mboten Lah ngapa? badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya masyarakat mriki, masyarakat Madiun, Mojo Rayung. Mojorayung. Hmm. Panjenengan sedaya sampun kersa mengapresiasi Pak Cahya Kuntadi, Pak. Bu, matur nuwun. Nek mboten wonten jenengan Pak Yayak niki mboten dados napa-napa. Heeh. Aku dadi kucing ya. Heeh. Ora dadi wong ya, Om. Bener kowe. Mliginipun Bapak Bupati, kula ngaturaken sembah sungkem Pak Bupati. Terus kalian jajaran-jajaranipun. Jajaranipun iki apa? Nggih, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Kapolres, sopir-sopir. Loh. Kok teko sopir barang iki lemu ngomong iki lho. Lah nek mboten wonten sopir, Ngapa? jenengan nek nggih mboten saged dugi mriki, Pak Bupati nggih mboten saged dugi mriki. Oh iya, dadi sopir iki penting. Penting. Oh iya, dadi kanggene wayangan ini sing penting iki sopir. Nggih, penting sopir. Ya ora iso, penting mobile. Nek sopire ra nek mobile arep piye, Cak? Oh iya. Abot ae ora. Ya sing penting enek bensine. Kok iso? Lah nek duwe mobil tok ora ndek bensin. Oh ngono. Nggih, Oh sing penting dadi bensin. bensine. Duwe bensin lek ra ndek dhuwit ora wani lunga, Nduk. Iya, nggih. Dhuwit iki paling penting, ngono. Ning dhuwit aja di apa wis ditampa materi iki ora. Ning dhuwit iki huruf lak D U I T. Nggih. Doa, usaha, iman dan takwa. Loh. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Jenengan duit kalih sedulur pilih pundi? Duit kalih dulur pilih pundi? Oh nyapa takon ngono iki nyapa? Oh iso. Lah aku ya abot sedulur. Mula kae Pak Anom le paring dawuh golek jenang sik. Yen entuk jenang kok jenenge mara dhewe. Kualik ding. Golek jeneng sik, golek dulur sik, golek kanca sik, golek link relasi, kenal karo Pak Bupati, kenal karo Pak Lurah, Pak Camat, masyarakat. Yen wis kenal ngono otomatis kok sandang pangan teko dhewe. Dadi penting dulure. Oh, nggih ngoten nggih. Heeh. Berarti jenengan upami benjing-enjing mboten disangoni nggih mboten napa-napa. Kowe pertanyaanmu tek ngono. Mongko lek nganti aku ora disangoni karo Pak Lurah sing cilaka ya kowe melu ngaplo lho kowe. Nggih kula nyuwun Pak Bupati no. Lho, Pak Bupati iki nek ndi ora kersa ngaso dhuwit. Ngono kuwi ora Ditransfer. Heh? Ditransfer. Transfer kena dilacak tetepan, ora iso. Diremot. Diremot. Direpot. Diremot. Oh, diremot. Ngawur ora ngono kuwi. Nggih, Dadi nembang lek nang mawon. nggen panggung ini ora perlu ngembuk dhuwit. Nggih. Saru. Ngoten. Nggih, Pak. Heeh, mergo dhuwit kanggone Pak Dalang kanggone aku kan nomor 6. Dan nomor setunggal sampai gangsal Apa? 1 sampai 5. Pancasila lah genah to. Ya nembang. Nggih. Nggih. Nggih nambani kangen kan wis 3 tahun ora ketemu karo Piyai Mojorayung. Biyen sampean melu ning daleme Pak Lurah kae. Nggih. Nah ta. Nggih. Tembang kangen ning bawanana dhisik. Oh nggih. Ayo Asmara Ndana Semarangan ya kenal to Oh apa nggih. monggo. Nggih, Pak. Ya. Ngape? Aja turu sore kaki Neno ino. Yo. ana
pagi iki mak anak sinden di apa dalangi bandem kacang karo sinden. Iki sapa yang bandem? Oh, kesi karo bojo iso bandem kacang iki. Padake kethek aku. Iki gak gowedi lho. Enggak sopan, enggak boleh seperti itu bojo bandem kacang. Bandemen katresnan aja kacang. Oh, tak takoki. Pripun? Kewan apa sing paling ngeyel? Kewan apa sing paling ngeyel? Heeh. Apa? Napa nggih? Anu. Tikus. Tikus. Ora nyapa tikus. Gajah. Du. Kancil. Du. Kucing. Du. Tumo. Du. Apa? Tengu. Tengu. Udu ngawut ae tengu cilik kok ngeyel ora. Lah napa, Pak? Lah napa? Kethek. Kok saged? Lah ngeyel ta kowe? Ora. Ayo, Dek. Ora sampluk karo bapak iso tek. Mboten. Mboke bandem kacang kowe nyeluk tek. Bengi ora kajen men aku iki. Ya wis ben putuhe guyon kok ya. Tembakangen ya, Nduk? Nggih, Pak. Oh iya, siap. Yo, diaturake. Khusus dumateng sedaya warga masyarakat Mojarayung, ayo ingkang pareng rawuh. Nah, menika kentunan tembang saking Mbak Umi Hafifah kagem panjenengan, bapak-bapak lan ibu-ibu. Nah, monggo, dados. Ayo. Ayo bangun. Ducek-ducek ayo. Umi Hafifah. Matur nuwun, Nduk Umi. Ya, ana bintang tawune, Mak. Mbak Lucy. Nah, Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Wah ya, elok iki. Lucy iki artine apa? Nun sewu yen cara basa Kawi, Lucy iki adalah cacing. Cacing. Dudu sapi ning cacing. Mula ana tembung ngene to, Giri Lucy janma tan kena kinira. Nadyanto mung sak cacing, parandene iso munggah tekan pucuk gunung. Mula Giri Lucy. Giri iki gunung, Lucy iki cacing. Titena nangger sinden jenenge Lucy, biasane duwe gunung ngono lho. Ayo, iso munggah gunung. Oh iya munggah gunung. Yo disupoti yo. Nah, panas-panas mlaku. Ya. Ongo.
Mumpung sowan ning Madiun, ayo panas-panas mlaku. Ayo. Nggih ngurmati Mbak Lucy Brahman Jumeneng. Ayo. Kita berpacu dalam melodi oke. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah sugeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wedi lek kleru. Ah iya. Salam kangen kula. Nggih. Kalih dulur lanang, dulur wadon. Nggih, nggih. Menika Sehat nggih. nggih Mbak nggih. Alhamdulillah sehat walafiat. Niki rada jenggeruk sekedhik. Lah napa? Semayasan kali Pak Bupati niku lho, sakit batuk. Sakit Pak Bupati kan telas to suwantene. Heeh. Ah niku SMS kula. Dadi malah kula ketularan. Oh lho, gur sak SMS mosok iso nular Loh, ora. nggih lho, Pak Bupati niku wah piyayine kan berbawane luar biasa. Nggih. Piyayine mendel nggih to, sederhana, andap Leres. asor. Wah, Merakyat. tenan kok masyaallah. Nyawang Pak Bupati ne bojoku kudu tak ijolne. Ya ora pareng ngono kuwi, Kuwi ya- lali sumber Loh, ketiwasan. nggih lho, bojo niku ngrejekeni kok Mas nggih to. Oh, tenan. Contone panjenengan niku. Nggih Nggih. to. Wis seras pasangan serasi sing putri rada cerewet, sing sing lanang. Lho, kula apal mengko coplek kok ya. Nggih. Nyapa- Aku ya iso ngukur sampean. Oh nggih. Sampean tetet-tuet Nggih, nggih. ngono mesti bojomu mesti meneng ae. Nggih meneng leres Oh, niku. sampean nyindan bojomu diumbah-umbah Nggih. ning omah mesti. Ora iso, ora iso. Oh berarti padha karo critane dhek dhewe berarti. Guyon Aku ora umbah-umbah yakin Boten, ora nggih. tau. Ora Boten. tau. Biasane mek setelika aku iki. Nek iya, percaya. nggih. Nggih sehat alhamdulillah. Remen sangat saged gabung kalian Kang Mas Cahyo Kuntadi kalian Mbak Yukesi. Nggih. Sowan wonten telatah Mojo rayung. Mojo Rayung. Sowan dalemipun Bapak Lurah sekalian Ibu Lucy 2. Ya. Niki garwane Pak Lurah nggih Bu Lucy nggih. Leres. Koyoke Pak Lurah nggih pun semayan kali bojo kula. Selerane Pak Lurah padha. Kok padha? Lah sami gedine. Oh iya. Pancen lek gedhe iki nuwun sewu cara prau ditumpaki ora uling gitu, Pak. Tur lek ndek bojo gedhe niku umpama ketendang corona ngono kae ora diopeni nggih pangga gedhi. Lah iya. Pak Lurah matur sembah nuwun selamat malam Bapak Bupati. Selamat malam Bapak Kokoraya. Insyaallah pas rumiyin beliau masih menjabat kula niku nate ngawula wonten Madiun Bapak Kokoraya di bawah pimpinan beliau. Kula Madiun ngabdi apa, wonten Dena? Sadyantoya. Kok iso? Kok diguyu to? Nggih Sadyantoya kula. Mbah dina diseneni tiyang Madiun kula gara-gara macet banyune. Kula dinas wonten PDAM. Oh, PDAM. Nggih riyen rikala taun 98. Nggih. Terus Dados 98 97 jenengan Sadyantoya. Nggih, Saniki Sadyan apa? Sadyan lambe. Oh, lambe. Iya. Sadyan swara nggih. Swara. Pancen Piyai Madiun luar biasa kerukunannya, piyayinipun grapak-grapak semana. Niku kula pun percados. Piyayine Loman, napa melih Mbah Lurah niki pun terkenal. Walah Mbak Lucy apa to? Mbah Lurah sekali panen tinggi nanggap Mas Cahyo iki seprapate. Lah, Kula niku mireng saking masyarakat niku. Makane kula adoh-adoh ke Ponorogo. Leres nggih Pak nggih. Penasaran sing endi to Pak Lurah iki dereng sowan mriko. Ingkang pundi Pak Lurah?
Ingkang pundi Pak Lurah? Oh ya Allah. Mbak Lucy, lek sampean kendel, Nggih. sinden kondang, Nggih. wani tenan Pak Lurah sampean aturi rene. Ayo. Ayo. Ben berkomentar kenapa kok istrinya sama-sama Lusinya. Oh Ayo. iya toh, itu pun kula empet kat wau. Nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Lurah. Kula mboten ngutus tapi menika pamundhutaripun masyarakat panjenengan supados Pak Lurah cumen wonten panggung menika. Monggo Pak Lurah. Ya ngaturi Pak Lurah ya monggone bokomu aja kok cedhit-cedhitne rene lho. Walah kowe. Ngapunten Mas ya Allah ya spontan to ya kono ki kok ya nyetrum to ya an. Lah iya to mumun, aku Mumun aku. malih ingin lho ngono kuwi. Ora apa-apa to. Kan Mbak Kesi wau pun ngumumne, di atas panggung suamiku milik umum. Ah iya. Begitu juga saya milik umum, ya Nah, toh. iya, Kalau leres. kita di atas panggung. Bener. Ya toh? Leres nggih. Dibayarke jere. Heeh. Oh diliarke sewengi iki. Los pokoke. Monggo Pak Lurah kali bulusi. Nggih. Loh, sing Ayo. kakung kepala desa, Diaturi kok. bulusine DPR anggota dewan. Jadi Masya Allah. aspirasinya bisa terserap. Disepoti napa mboten menika Nggih, Mas Cahyo? sepati Monggo. ya, sepati monggo. Duduk, monggo. Ya. Nah, monggo mriki Pak Lurah iki. Tok. Piyayine alus. Heeh. Nyuwun sewu Pak Bupati, nggih monggo. Sugeng dalu Pak Nggih, Lurah. sugeng dalu, Bulusi. Pak Lurah. Sepuntene niki anu suarane sami Pak Bupati. Napa? Alah kok Kelas semayan. pun kan. Tanggapan tempundi ngendikane Pak Dalang. Kan tanggapan kepundi kok telas. Poso niki wau pun poso, nyuwun alhamdulillah. dakwah terus udan niki wau. Alhamdulillah saged nambahi berkah khususipun Desa Mojorayung. Alhamdulillah. Budani estu nggih dalu niki nggih. Nggih. Wah, jan yo. Pak Lurah. Nggih. Nun sewu yen kali sinden ampun grapyak-grapyak. Oh, nggih Pak Dalan. Hati-hati bengkoke sampean iso entek engko musuh iki. Mboten Pak Lurah, Pak Cahyo niku wah, Pak Cahyo niku fitnah ngoten niku lho. Kula pun jinak mboten napa-napa. Niku pun entekne lurah pirang-pirang Pak niku. Aja ngono ah. Pak Lurah iki piyayine halus. Nggih. Mengke lek ketawis pripun ngoten lho, ajrih ngoten lho kalih kula. Cara wayang ya Puntadewa lah. Lah nggih, nyuwun sewu lho Bulusi. Ibu, nyuwun pangapunten nggih. Pareng duet kalih Bapak nggih. Alhamdulillah. Mboten Budhe saged wis nyanyi lho, Bu niku. Request mawon nggih, gentingipun Ngeten lho. pepiling ngoten. Nggih, mboten napa-napa. Mumpun kesusu to, Pak. Kesusu mawon. Bulusi wis SMS kono garapen Pakmu ngono lho. Amin. Ndruwedeg lho Bu Pak. Masyaallah. Senengane Kok gua gegake mawon. Masyaallah Pak Lurah. Pak, Niki napa, Pak? Anu gentingipun anu nyuwun pepiling. kok kesusu mawon to Pak. Wong disanding. Nggih, matur suwun sanget. Loh, Disanding semene gedine kok. Sik. Gak aku gak. Pak Lurah. Pak Lurah sing kagungan kersa, kedah mriki. Ibu niku Engke pun to. Ibu ki wis ora apa-apa Mbak Lucy. Pak Lurah bengi iki. Sing paling ngerti iki Bu Lucy karo Pak Lurah. Ayo aku ya bulusi ya. Lah ya, ora Anu, karuan lek ora Bu apa-apa. niki wae pesene ibuke gedine padha karo aku ya ngoten. Nggih, jenengan iki selerane kok padha karo bojoku ya Allah. Tapi wedi ngeti nika wae. Dalem Nggih ajre. nika ampun nika ngingeti mawon. Alah, Aja Bu. cedak-cedak ngoten karo pesene. Ya ampun, mboten napa-napa wong ya ora demak lho Pak. Ya Allah ngeten niku. Bejone bulusi kagungan garwa, kakung piyayine kados mekaten. Prasaja, Lho, walu. jaman sakniki langka lho Mas. Nggih. Ngoten Bu niku. Bu Lucy Bu Lurah mesti batin. Awas, anti aneh-aneh ora tak bukakne lawang. Alah mboten napa-napa. Padha sih ya Bu, dilot kaseng ngono. Nggih sampun matur suwun nggih. Pak. Lah. Ya. Pak Lek Lurah. ngaten anu Pak Lurah. Nu saya Pak Lurah niki anu mang sing nembang lah bakale Mbak Lucy to. Niki jenengan Sik to Pak, kok wedi men kalih kula. Riyen to Pak Lurah, sik to. Aku mulih aku. Pak Lurah ki ngono kuwi yo. Injih. Iki Lucy iki sinden apa preman to iki? Lah, sik to Mas. Ngeten lho, niki wau sing nyuwun kan masyarakat. Bapak niku kapure nyekar ngoten duet kalih Mbak Lucy ngoten lho Pak Lurah. Kula mboten ngutus. Oh nggih. Tapi kok ajake jenengan ngumpet ajre kalih kula Pak Lurah. Kula niku malih mboten penak lho Pak Lurah.
Oh sakjane mboten ajre. Oh suwantene telas nggih mboten napa-napa. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Lho yo disali ora ngene aku lho Pak Lurah ya. Masya Allah. Lah niku jan tampang surga Mbak ngono. Masya Allah. Bejone bulusi tenan duwe kakung kaya ngono kuwi. Salaman karo wong wadon ngoten lho Mas. Ming. Najis mukhalado. Mula yen Pak Lurah dadi piyayi sing hebat terus iso 3 periode bakal iki pancen ya. Lagumu nek ngono apa? Pokoknya titan ono ketemu Pak Lurah tak cegat. Nah, aku tanggal 15 pokoknya Medion ben tak SMS bulusi. Areng apa? Nyilih Pak Ibu aku. Heh. Lah tak salami lho ora gelem ngene lho Pak, masyaallah nggih. Lho, ya ngono ki piyayi sing apik ngono kuwi. Perlu dicontoh. Perlu dicontoh. Mergo ngene, Mbak. Nuwun sewu. Nggih. Lurah apa neh sing jenenge kepala desa nganti kan apa wae jabatan apa wae. Nggih. Kuwi kan jabatan yang sangat panas. Oh iya. Iya toh. Lah, kuwi biasane godane iki 3. Napa niku Mas? Lah, 1 harta, 2 tahta, 3 wanita. Oh iya iya. Lek harta Pak Lurah ora bakal kegodho wong piyayine wis sugih. Piyayine sugih bondo Bu Lurah wis DPR. Nggih, ayu cantik. Tahta wis kecekel wis dadi kepala desa. Gak butuh ya. Heeh. Wanita nyatane salaman karo sampean ya mlengos. Ayo mepeh najis muga lato. Aku ndruwet. Hah? Lah iso amar lek kegodang kula mboten godho Pak Estu. Tapi piyayine ancen nggih kalem nggih kula memaklumi Estu. Ayo ngono kuwi sing apik ngoten niku. Nggih. Aja pengen duwe jabatan terus sewiyah-wiyah mergo godha yen dadi 3 wae isone dibagi dadi 2. Masalah yang terjadi di dalam masyarakat itu adalah kuncine mung 2, Mbak. Siji perkara weteng, 2 ngisore weteng. 2 kuwi tok. Nganti enek piyayi sing apa ki jenenge nembak ajudane. Kae nganti temboke ditembak nanti ben kira tembak-tembakan. Kuwi mung perkara ngisor weteng. Heeh. Ngisore sithik. Heeh, ngono kuwi. Nggih. Dadi rumuse kuwi. Ning iki diparingi karo Pak Lurah engko mang. Oh nggih, teng Bunduk Bendahara nggih. Nggih. Yo ala Pak Lurah ngelungne. Matur nuwun sik karo Pak Lurah. Matur sembah nuwun Bapak Lurah, mugi kalimpahan rezeki ingkang kuwata. Ibu Lucy diparingi kelancaran dalam menjalankan tugas-tugasnya mengemban amanah masyarakat, lancar bisnisipun. Selain petani sukses juga kagungan mebel. Menika Pak Lurah. Kok periso sampean? Lah nyapa lho, aku mang wis di SMS lho asline. Kula niku. Niki sakderenge kanca dulur seni minggah pamburutane Pak Lurah rumiyin diaturaken pepiling ngaten nggih Mas. Nggih, pepiling nggih. Lah napa tiken jumeneng mriki? Sinten? Kanca seni senior menika enten Mbah Gemplo lho. Pundi Mbah Gemplo? Sak barakan iki sureneng. Emah makane di SMS Pak Lurah Mbak Lucy jakan kanca mesakne Mbah Gemplo nang ngisor. Kenderek memeriahkan malam ini. Anu kadawan bawa diaturi bawa. Pelawak. Oh, pelawak. Nggih. Lah sing bayar sapa? Pak Lurah pun disewaki sakmene lho kula ngerti lho. Oh iya. Pak Lurah to sing ora nyepaki aku to. Ndruwet kawula cedhak ya. Nggih. Monggo nderek mawon kula nggih. Pak Gemplo sakniki napa mengke? Oh sakniki. Nggih. Disepoti Mas. Menika nggih putra daerah jan pelawak lawas sanget sak liyane pun mboten enten. Monggo Mbah Gemplo. Monggo mriki kula entasi. Penontone wis ngenteni Mbah Gemplo aturan mriki Mbah Gemplo. Ndi? Lah sik mlaku, sitok kan Mas. Monggo Mbah Gemplo. Pun ping pindho kok mboten mriki. Penontone wis ngenteni Mbah Gemplo. Masyaallah, bual jinah rawuh. Ngono iso Mbah Gemplo. Lek sing teng Surakarta niku lak Bu Waljina sing piyayinipun kasuwur mriku to. Nggih. Lah niki ajudane Bu Waljina sambar bledek. Masalah. Alah, awet-awet ta urip Mbah. Niki nyuwun sewu kanca kula berjuang jaman kula tasik penyanyi wonten mriki riyin. Nah, kuwi lho Mbak aku gumun kuwi lho.
Dos Delon, sawangan gelungan lho, kembange gede. Lho ora digawa sak wite pisan lho. Niki pelawak antik lho Mas. Mungkin jenengan dangu lah. Iki cara sepeda motor ngoten, motor vario. Motor metik. Kok iso metik? Tanpa gigi. Oh. Ayo matur karo Pak Dalang. Lucy, kowe diangkrek kowe. Nek aku tak mung sik. Sugeng dalu. Salim Mbah. matur sik karo Pak Wilujeng dalu Mak Cangi. Inggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng rawuhipun. Inggih. Dipun tepungaken kula sinden pagebluk. Oh. Oh, berarti sing marai oma wereng ning sawah iki kita ya. Kula ratunipun. Nggih. Jenengan sinden nggih. Nggih. Nun sewu kok benten kalian sinden-sinden kula niki. Kalah asu kalih kula. Ayu. Nun? Ayu. Ayu lek sing diuntu aku ora diuntu ora nyilecekmu cangkem-cangkemku dhewe. Ora pareng lek sinden ki yo ngendikane sing alus karo Pak Dalang iku. Kuwi nek wedok tenan. Lah kowe ora tenan. Ya aku tak taleni rapi yang gubet ngono lho. Adep rene sene to. Cek to rasa ngomong karo aku ki engko hitungane piye ngono lho aku ki. Lah kepiye to? Lah aku ki borongan lho. Mulai tanggal 6 kae terus tanggal 7 lomba. Jenyi, pawe, karnaval, bugol. Lah terus iki wayangan. Aku malah ngemse sore. Terus hitungane Mbah Lurah ki engko piye ngono lho. Mbah Lurah ki ya wis beres awakmu hitungane. Kudune kowe ya wis matur nuwun lho. Sebagai kawulane Mbah Lurah ki diparingi tempat untuk neng kene iki nderekne napa ngregengaken acara neng kene. Wis dicepaki ning mburi. Nanging nyun pangapunten Mak Cangi. Pripun? Kula mboten nyampirke jenengan. Lho, sebabe napa? Ngampir Lah, kene. omah kula pundi? Wong omahe ra duwe kok. Niku nyun sewu Pak Buatipun curhaten kula Lus. Lah anakmu ning ndi, Mbah? Anakku melu bojone kabeh. Lah bojoku wis ninggal. Lah kowe saiki aku ra ndek omah. Dadi saiki pokoke ben sasi niku. Terus lo tak patul gitokmu engko. Pokoke ben sasi plat nomere griya niku solan salin lah. Termasuk niki wau numpang ning ngene Mbah Lurah. Dadi nggih Pak Bupati paring kawelasan. Ses besok jenengan wis di SMS Pak Bupati. Sesuk nderek ajudane Pak Bupati ning mburi ya. Ning belakang halamannya Pak Bupati kan ada suatu tempat ya toh. Halking. Kowe arep gawa ajudan rono. Nggih pakan lele. Kira-kira lelene gak doyan mangan tak pangan dhewe sak durung. Sik aku arep ya etok-etok iki wong iki. Aku nyawer. Alah kok ramen bebe. Wong bar sambat ora ndek omah kok nyawer. Lah. Ya piye to kowe? Arep nyangoni yoga. Arep nyangoni yoga sampean. Sing ngomong sapa? Lah sapa? Lah aku nyapa? Jare nyawer yoga. Duwite sapa? Lah kuwi. Lah iki engko terus nek rono cemplung blung lah hitung aku piye ngono lho. Lagi iki enek dhuwit ditaleni bola. Walah, Mbak. Wilujeng dalu Mak Cangi alhamdulillah. Nggih, wilujeng dalu. Kanthi ridhaning Gusti Allah kula saged nderek ngregengaken. Inggih. Jan ketoke karo aku kok mrangsang ngono to. Nggih, kula jan Jarine kalau wau kula mirenge king mriku niku Bu Kesi ngendika, bojo kula nek bintang tamu sing ngaco, mbok kula ndang kene. Nyoh. kula pancen ingin kalian jenengan, ning ingin dupak. Nggih, nggih. Mboten Mbah guyon, Mbah. Lagi iki lho nek sinden ngangge sarung iki lho. Ya terah jarike teles kabeh. Masa. Lah piye udan gerdu teles kabeh kowe. Oh dadi jenengan sarene teng Gredu. Kowe nyapa meh omong. Lha cok, mumpung ene Pak Bupati lho tak Ning aturne. dijejer kula kali Lucy niki lak kaya jambe sinigar. Leres, Mbak Lucy kula sawang king mriki kaya komorate. Nah, gitu. kula. Jenengan kaya komodo. Mboten kok Mas, kaya kumonanah. Kurang ajar kowe. Dodone dibenakne sih. Nggawa tas. Isine apa? Kowe tak biya. Jerone tas isine remasem dibenakne dodone sik ne. Oh dodo kok meslek sisih apa ya Neng? Kuwi dodo apa tumor? Aja mbok demeken. Isine apa lho, Pak? Keri. Isine apa ndelok? Niku nek kaget lho. Ora. Lendungan. Selamat. Yalah. Rekake ngarepe. Lho niki sampun senior sangat ketoprak jaman dhewe tak sik cilik niku dheke pun wah kasuwur namine. Nggih to. Sak barakane pun boten enten sedaya. Nggih. Lulus
Kowe nggih mangsa. Nek pancen kowe kepengin dhisik, aku selipen ora apa-apa. Mboten, Mbah, mboten. Tetep kula ndongake diseleseni piyai mriki. Jenengan tetep sehat, panjang yuswa. Alhamdulillah. Dadi wong sok wis entek kabeh jenengan urip dhewe sok. Nah, terus upama kula mati sing nylameti sinten? Ah nggih mek tolah ngono. Alhamdulillah nyuwun sewu Mas. Nggih. Tanu Mbak Cangik. Nggih. Rikala corona dugi. Nggih. Matur nuwun sanget anggenipun peparing nggih Mas nggih. Oh nika pikantuk nggih jenengan. Lho. Oh nggih. Mosok kali-kali Mas Bagong nika lho. Oh namung anu kula namung nglantarke Pak niku. Jek sitok anu. Kuwi mbiyen nek paitan dik 2000 oleh pirang-pirang atus lho. Iya. Lah nyuwun sewu, untune ical niki enten critane. Napa? Jaman riyen niku nyanyi, orkesan kalih kula pun duduki lokasi to. Mbah Gemblo kok urung teko nang ngendi? Dadi golek-golekan. Nah ternyata bidal niku nabrak uwit gedhe niku. Nggih. Akhirnya geblak semaput rampal untune telas niku. Niki kan beri lho. Niku Kowe sajae pancen ngomong mbok rogoh piye tak mangap. lho tak crita. Yen pangapunten Mak Cangik. Nggih. Niki nggih mboten pamer. Kalung kula menika kala mben dateng Jaya dinyang 3 yuta lho niki. Weh, lah larang tenan mergo ana yonine nggih. Mboten. Nyapa gak diwehne? Lho, lah sak ndase kok. Nek terus kalung iki ketun ndase ketun nek raup milih sapa? Yo ora apa-apa, ndase wis rambet jaji. Ninggal alhamdulillah wilujeng dalu ingkang mindulya pepunden kula Bapak Bupati. Ingkang mindulya nyanipun Bapak Kokok Raya piyambake ngasta wali kota biyen aku dagelane Mas. Nggih ta. Iya tenang alhamdulillah niki jan wilujeng dalu asmi. Jan gatelera Mas. Lah wong gendungan kok pinjal tok to. Iki ketoke apik iki ide praktis lho Mbak. Dadi upama enek tanggapan sing kebengen tekane. Oke, kudune ngono ya, Mas. Ngene, dadi sindan-sindan sok ngono ae, ya. Bayangan. Karena lali. Asuh Lali. kurang ajar Mas Cahyo jan edan. Ya ampun Pak Lurah pripun kula? Bulusi kula kados pundi Bu? Pak Camat ya ampun. Nyapa? Arek ngelamar anu dadi rewange Pak Camat Sapa? sampean. Lho aku biyen asistene ya Mbak. Aku Bagian bekas. apa? Aku mantane ya Mbak. Mantan apa? Mantan buruh. Menika wonten pamundutanipun Bapak Bupati. Apa? Pak Lurah. Bapak Lurah, Dek. Pak Lurah. Pak Triwidodo. Bapamu Pak Lurah karo Bulusi ngersakne pepele. Oh iya ora apa-apa. Iki mung kanggo pemut karo kanca-kanca warga masyarakat ing Mojorayung sak sekitare ben padha eling ana ngarsaning Gusti Allah. Jalaran ana unen-unen yen pangapunten lho Mak Cangik. Nggih. Sapa manungsa kan gelem gedhe syukure insyaallah bakal gedhe tembe wekasane. Amin. Iki critane mbahku jaman kuno, tegese kuno jalaran aku urung ana. Nggih, nggih. Lek ngene ya kaya uang ya. Sumpah. Kuwi malah merene luwih apik timbang aku lho kuwi. Mbah njeng anu tumut kula Mbah, kula silih lambene Mbah. Ya nek anu nyotole gawa neng. Jenengane ngendika apik lah aku ning sandhe mak peros. Ya timbang wingko raup. Tanpa aling-aling. Nggih lajeng kemawon, Ayo, pepele nggih. pepeling monggo. Tak kuntak. Ah ya, mangga pamundhut saking Pak Lurah Triwidodo. Yuk, tetes. Asik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kakung. Sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar salat saya ngadoke tindak mungkar. Maghrib lan isa jangkepe Prayogane tetangga salat sunate. Jo sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakkal pasrah sing poso yen besok munggah suwarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lewat sini tansah dielingke, wis wajine padha nindakake. Agama sumandang ayahe sembahyang, tetapi wajib gawe pangeran. Salat dadi takae agama, lima waktu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing tumainah, luwih sampurna yen berjamaah. subuh luhur lan asar Salat sayakti ngadake tindak mungkar. Maghrib lan isa jangkepe Prayogane tindakan salat sunate. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakkal pasrah sing kuwasa. Yen kebareng besok munggah suwarga. Hoi. Pamundutanipun Bapak Lurah Wis diatur, kali Ibu Nggih. Dewan sampun diaturaken. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Menika ugi wonten ingkang kepareng kirim. Oh inggih sembah nuwun Bapak Bupati. Kuwi gelar kono. Alhamdulillah cair Matur nuwun cair. Pak Kadimbing sembah nuwun. Ya tur ya Mas, pokoke lek sindan-sindane ngertos Pak Bupati rawuh wis alah penyakit encok pegnure mati kadas lan kurapila. Iki jane bakul obat apa piye? Hasud wah piyayine iki wis pokoke wis demenake. Anu niki wau enten anu request. Lah Request. Nun, Request. apa wis diganti? Ora kan biyen yo request. Lho andeng ngoten mboten WA kula jenengan. Apa jenengan kagungan HP? Lho HP-ne jadul lho. Lah iya lek jadul ora kena nggih WA no kuwi. Semeses. Heh? SMS. SMS. Ya kowe diuntu genah ra apa-apa to, Lus. S S Sam Sem S S SMS Smash S S M M S S SMS. SMS. Kurang ajar. Bu Kesi, Apa karepe ya? yang 50% caos ke Mbah Gemplo. Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mesake Mbah Gemplo kuwi kehidupane mesake kuwi. Langsung wae ra apa-apa. Aku ora njaluk disake lho. Hah? Niki sampean ikhlas to? Napa? Nek ikhlas tak tampa. Dene gak ikhlas gawe dhewe sitesi. Leh. Wong mau wis bisi aku ngono kok. Piye? Ngono
Mas. Sing marahi kowe iki lho sing marahi si. Lah piye to? Wah, Lah iki piye? karo jangkrik iki asline. Lho, sik tok ora apa-apa wis Adu-adu kowe iki. Ora adu-adu wis tugase sing enom ya to. Munjung. Nah, junjung ngormati karo sing sepuh. Junjung, engko samarkune mbok junjung terus mbok brekne aku. Itu nih montrak. Nyun sewu, Cuk, Mbak. kok ya. Mbak Lho, Mbak Lucy. Esi, nggih. Nggih, menika Mbah Gemplo panjenengan tindak mriki, Mbah. Mriki, Aku Mbah. kaya ndoro tindak mriki, Mbak. Wes, Ya anu ampun, toh, Bu niki, Kesi. Mbak. Nggih pangapunten Bu Kesi nggih. Heeh, aku jane ya ora patut ning ngono ku nompon. Ning gandeng aku ora ndek apa-apa ya tak tampani. Baik, menika bebungah saking Bapak Bupati. Monggo menika kagem panjenengan separo, bae. Menika kuatah 500.000, Mbah. Nggih. Pak Bupati lek paring wah kathah. Alhamdulillah niku mungkin Mbah Lurah mesti 2 juta kowe. Ampun ngoten. Niku mawon pun cukup sesuk nggih sepa nggih. Sik to kok sepa piye wong niki kulite wis kaya ndut ora kena. Dilulur ora iso putih kok sepa. Nggih. Ngono iki kudune ya matur nuwun ya. Karo toh. Pak Bupati matur nuwun, Mbak. Matur Nyuwun sewu Bapak Bupati saestu mboten umuk raos bombong. Saestu nyatane panjenengan pudeli tenan kalih kawula ngeten iki alhamdulillah Pak Bupati. Rasane. Tak dongak-dongakne yuswa panjang, rezekine barokah, alhamdulillah. Ben awet lah mimpin Madiun ngono lho tak kandhani. Hah, kula lebokne Pak Bupati niki timbang mambu angin. Dagelan lawas iki ngono kuwi lho. Engke lho, engke to. Anu nyun sewu menika wau enten request. Anu niku wau. Share request. Nggih. Kula ken kalih Lucy ten ngadaken pramen. Roro Jonggrang. Oh nggih. Lah iki malah ngeten, niki saking Pak Manto niku garwanipun Bulurah Manjung Barat Magetan. Nggih, oh nggih. Niku ngersakaken Roro Jonggrang. Nah iki Nah. lho. Pak Cahyo nyuwun lagu Loro Jonggrang. Kowe nggih niku ajeng tampil Kowe kowe dadi Jonggrang. Aku Bandung. Alah, alah. Ning ndase tak cepote sik. Kok enak ya wong kaya ngono. Lah niku niki napa mawon saged to, yo. Nah, nom-nomane iki yo gregete yo gendakane yo keran. Pasarmu jenenge ngatem iki jep ora? Lho kok untunge kowe omong ngene bojoku ning Sukabumi. Lah nyapa lho? Lah umpama ijek ngono kelakon aku gak oleh lawang lho iki. Apa ya Mbah Putri sik cemburu kan. Lho, kula niki paling bagus lho. Saking wong-wong ki leh nyawang ngomongnya aku kleru. Kurang paham. Kurang tamat. Tamat nong kok lak mblenger. Jonggrang. Nah, duduk. Bandunge montrak. Jonggrang. Bandung Bandawas. Apa tumon jonggrang kok kaya bebek angrem. Jonggrang Ana apa Bandung? waspadakno. Kawulamu bosah basih jer babak depaning lemah. Aku Bandung Bandawasa. Mula saka kuwi ana unen-unen bedah praja boyongane putri manuta kowe tak pek bendoyo. Apa? Bendoyo. Bandung Ja. Bandawasa. Aja sesumber lambing. Ensora sutek nyawang rupamu Bandung Bandawasa. Jonggrang aku Aku nang ra kene lho. Kok iso bablas rono ki lho. Ora ngentala Wah, nyawang. wah. Jonggrang katarak kowe. Bandung Bandawasa. Jonggrang Kowe aja sesumber. Aku ora bakalan sithik wae duwe katresnan marang sliramu. Jonggrang Arep dikaya ngopo aku? apa prajurit. Bandung kurang bagus? Bandung putra ratu ing pengging Dwitaratra. Anak ratu apa kenci? Prabu Damar Ublek. Alah, damar ublek. Oh, Damar Moyo. Mula ayo kowe manuta. Kuwi apa? Apa? Kuwi Ndi? tanganmu aja gocekan kono. Apa ya Aku sik bareng ketok? aku wis kethek mangan klenteng. Apa kowe? Bareng wis tuwek ora iso ngalor. Wah. Bandung Bandawasa. Jonggrang Nyata-nyata kowe tresno kelawan aku, Bandung. aja wangkot lho. Watu kaya atos. Yen ketiban banyu sithik mbaka sithik mesti bakal gempil. Mosok kowe manungsa kang duwe rasa. Apa pengen kowe tak perkaos? Loh.
Aja to, tuprak langsung perkaos. Sakjane iki menawa Bandung Bandawasane kados Pak Bupati utawa Pak Koko aku ya gelem. Anane kowe moh karo aku. Asing kaya gelem karo bekok moncret kowe iki ya sapa? Nanging ngono pedingane. Kepiye? Yen kowe kelakon dadi bojoku gampang Kepiye? apus-apusane. Kok iso? Kowe muningko bengi pakmu terus keturun. Bandung Bandawasa. Yo. Iki gelut apa njaluk bebungah anu? Kowe bebono Gak kae gelut. Aku Lah, Pak njaluk. Jurat lho. Oh gak aku njaluk bayi sewengi 1000 kudu dadi. Waduh. Ya wis berarti. Apa enek kuwi? Lho apa to bilang? Njaluk apa? Sandi. Walah yo. Ya wis, ora usah gelut ya. Jonggrang. Ya. Manut. Bandung Bandawasa. Pitenono yen wong lanang sikile wis kaya ngene iki kowe ndang mapano. Kowe arep tak kikuk. Wong ngadeg ya wis ra jeget. Jejeg kok wong lanang kok ngene kaya mbek. Ya. Enyek kuwi. Lho si aku masuk kowe muni kelingan wedhus perak. Bandung Bandawasa. Ya. Nek pancene kowe nyata-nyata tresno marang aku, kowe kudu mujudake apa kang dadi bebonoku Bandung. Nanging sadurunge aku dadi bojomu, kalungmu tak utangi. Apa enek Bandung kok utang kalung? Nek Bandung kocrok. Jonggrang. Ya, Apa Bandung? ana sak lumrahing yen to wanudya bakal kapundhut garwa kuwi duwe punagi. Apa panjalakmu waton kowe ora njaluk tumurung lintang lawan rembulan bakal ndak udaneni. Bandung Bandawasa. Ya wong. Kowe iso mujudake tenan. Heeh. Bandung. Jonggrang. Aku pengen kowe gawe maju aja mundur-mundur. Moh gare kowe moncrot. Iya. Aku pengen kowe mujudake candi cacahe 1000. Iki serius. Iya rungokno tak omong ya an. Aku kedanan karo kowe mergo aku ketok okonge okong nggih. Mama. Bandung Bandawasa. Lah ajar Lucy. Lah kepiye to? Aku tak ngomong sik, sida ngomong ora. Ya to, ya to. Waduh, mengguwe Ya kumat. toh. Tak kon alon-alon iki keselalapen. Nyebut Mbah, nyebut. Ya kaya ngene iki Bandung angger yaene petuk kono anti watuk iki. Mulane gampang hapus-hapusane. Ya ampun, walah jonggrang. Kowe iso mujudake apa kang dadi pinyuwun aku Bandung? Ya. Kowe kudu gaweke aku candi cacahe 1000 ananging sadurunge adan subuh kowe wis kudu parek. Toprak mbiyen gak enek lho adan subuh. Sadurunge jago kluruk. Anu tiba iki ketoprak tahun 2022 ya. Ketoprak. Iki kan ketoprak masa gini. Kalau dulu Kowe masa kini lah aku masa lalu. Oh iya ya. Musuhe liyane, musuhe wis ujur kok ya wis. Jonggrang. Sadurunge para esok candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo coba kowe mbuktekne kowe bisa apa ora. Tok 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 tok. Jonggrang. Yen aku ora bisa ngudanani marang panjalukmu. Cabar kang dadi panjangkaku. Rungono. Aku tak semedi. Gak. Bandung elek. Bandung kok moncrat kaya ngono. Carane nek awor tutupono sapa Rano Karno apa sapa ngono lho. Fotone Pak Bupati. Ciao. Wis subuh kok. Nek wedhuse wedok barang. Iki Ya. Jonggrang. Oh, yen kaya ngono aku. Apa sing dadi panjalukku wis klakon. Coba hitungen cacahe candi kang ana ing pangarepanmu. Bandung Bandawasa. Iki wis para esok kepiye kowe wis bisa ndadekake candi cacah 1000 apa durung? Mula saka kuwi yen kowe ora percaya marang kandhaku, hitungen dhewe. Wong ngono ya Bandung. Diitung sisih kono dhisik ya Bandung. Ning pokoke kowe gelem tak hohoihe to. Diitung sisih kono dhisik ya. Ya. 1 2 3 4 5. Kaya ana cacahe 500 Bandung. Masa geli semen 5 kok 500. Ombyokan kuwi. Lho sijine 100 kok ya. Ya. Nah, sisih kono ana 1 2 3 4 ana 400 Bandung. 900. Iya Bandung. Coba sisih kene ya Bandung. Bocah iki sekoke anyar. Tak hitungi dhisik. Lho, ana kono kok
kok ya mong 99 berarti candine kuwi kurang siji. Jonggrang kurang taliti nggonmu ngitung. Ora bisa Pas Bandung. padha. Ora bisa Bandung. Aku wis berjuang. Toprak kowe ning berjuang iki, Pak. Budidaya. Lah, aku wis ngono kuwi mau. Jonggrang Tegese kowe ora bisa Aja, nglaksanani apa sing ingsun suwun Bandung. Kaya ngono. Berarti kowe ora iso bakal garwa aku. Kowe ora bisa tresnani aku Bandung. pangkot atimu. Yen kowe kukuh sing dadi pandhalukmu 999 kowe kurang siji. Yen pancen kaya pandhalukmu sing siji kowe Jonggrang. Jonggrange diangkrek. Bandunge baguse kaya ngono kok diwehi bokong. Yo perande untu dadi brutu anyok. Lah disabdo iki ya sak sire candine, arep candine meslik rono ngene ya sak sire candine to. Jane kesempatanku kuwi mau. Aku arep operasi. Lah terus bojo tak delok iki tibake konan ada operasi dadi gak balik aku. Pomo gak tuwa tak dak demok aku tak sabuk. Nek mentolo nyoto iki. Ora mentolo wis gak apa-apa, kanggo sampean wis ora apa-apa. Ikhlas. Paling ya ora iso nyapa-nyapa. Bareng lusi maju ngono kok aku iso. Yo, lah muga enek krembu. Padake uler. Lah lara Jonggrang niku lagunipun duet napa piyambak to, Mbak? Duet. Kalih Mbah Gemblung. Nggih kali. Oh, siap. Nggih, monggo. Goplo. Engko nek ora iso piye? Ora iso balik to 500.000 kok iso piye tok. Yo nek pancen timbangane aku dirasani nyo tak balekne saiki ya. Ning umpama mentok bukesi mentolo nampani kok ya kebangetan men. Ora bukese ikhlas, tapi ngono kuwi ning nggon aku kono ya, ning nggon aku. Enek dagelan nampani sawere bukesino mulai kok mencor lho cangkeme. Cetruk. Ning nggon aku. Ora apa-apa ben, ora apa-apa lah aku ya nekat aku pokoke. Mencor-mencor itu ora apa-apa penting aku oleh duit. Cilaka iki. Nggih, monggo Roro Jonggrang. Oh alah Mbak Lurah, golek bintang tamuke konokan. Entek-entekane yo nggarap wong tuwek. Yo kagem tombo kangen lho. Aku ya aja eling-eling sesuk ki sing tak pangan apa ngono aku. Ah ya sesuk sing tak pangan apa, somben sing dipangan sapa? Ayo. Iki nek sing duwe duit. Nek terus sing ra duwe duit aku sing omben sing mangan sapa? Monggo lagunipun Roro Jonggrang. Ya, dados. Anu kula wakil kalih Hanuman. Aku iki gak patek anu suaraku. Patek apa? Oh iya. Roro Jonggrang pancen kowe asu tenan. Ayo. Oh iya. Mboten apa? Ora aku ya apal aku jane tapi suaraku gak. Mboten napa-napa pun to, sak ikhlase jenengan. Wis, Tang. Ya aku wis ikhlas lho Mas. Lah iya, sak metune mboten Aku ki napa-napa. ya wis ikhlas nek nyanyi kono ngono lho. Sing nampa dhuwit sampean kok dilempar. Panjenengan didum ya ora apa-apa, tak wehne. Lah mbok pek kabeh piye lagenono ndan. Oh iya. Bayari piye? Ning yo kuwi engko susu ana. Yo, ayo diaturake. Yuk. Waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyoman Cakep untung me ajaku malungko. Asolore yo boyo Kanggo durung rampung Bila mati Kang Mas Prabu Kupala
iya jenggrang panggonmu tatu asolene pancen kowe ayu dan aku nandang kaparan wasakno kakure mukaran mulai diwakan tok jangan kembali ke laptop. Kula sing joget kok jenengan sing mengge-mengge. Lembah aku anggere wong polah ngono ki bingung kok. Sampun menika Mbak Limbo. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih. Iki cemple-cempleku tangi. Kabeh. Ah iya. Rene belajar golek dhuwit kene le. Rambu rangkung rene, ayo.